Virus spesial sekali buat Aenda Kang Kajineno bos keramik saking Jawi Tali. Nok ati sing duwe bokong semok. Najan digawe wireng kita masih bertahan. Najan digawe viral kita beli bakal mental. Aendang Kang Kajineno bos keramik, Kang Kajineno bos keramik. Sekian isin dewek kaya beli duwe rangi. Najan ganti cerita wong beli bakal percaya. Dasare penyakit jiwa yang punya ciasem G-boy Batang Sari bergoyang bareng New Andi Putra Loro di shooting virus mancing YouTube. Kang Kajineno bos keramik, Kang Kajineno bos keramik, Kang Kajineno bos keramik saking Jawi Tali. Kang Kajineno bos keramik, Kang Kajineno Aendang APM Batang Sari. Sebenernya bliki yang ngurusi hal mengkenen, tapi sirah tambah suwe tambah ece kaya duit Aendang wong ciasem kaya yang punya ciasem. kepanasan Apa karena kalah saingan? Aendang APM Batang Sari, Aendang APM Batang Sari. Kang Kajineno bos keramik, Kang Kajineno bos keramik, Kang Kajineno. Masalahnya sepele sampai digawe gede, pinter pisan gawe omong ning kana kene Mama Etia. Setelah terbuka masalah intinya, Mama Etia sing paling eman. Kabeh tek paiweru status wong Batang Sari palsu, gawe berita sing ora nyata. Najan Aendang blesak luwi blesak sirah virus. Kang Kajineno bos keramik. Sekian isin dewek kaya beli duwe rai. Najan ganti cerita Aendang beli percaya. Dasar penyakit jiwa yang punya Batang Sari bergoyang. Mama Harapan Juga kaget Teh Nopi majikan Nom. Teh Nopi calon tuan rumah. Teh Nopi tuan rumah. Aendang Mama Tia Bos Sate Tangerang, Bos Sate Tangerang. Sedulur Andi Putra Bos Sate Tangerang, Wong Kertas Maya. Sebenernya bliki yang ngurusi hal mengkenen, tapi sirah tambah suwe tambah ngece. Kaya duit dendam, kaya kepanasan. Apa karena kalah saingan? Wong Batang Sari Nok Ayu, Kang Kajineno. Nok Ayu majikan Nom, Nok Ayu Aendang Batang Sari, Nok Ayu Aendang Batang Sari majikan Nom. Mama Tia masalah sepele sampai digawe gede, pinter pisan gawe omong ning kana kene. Mama Tia Setelah terbuka Mama Tia bos Singapura. masalah intinya, sirah wirang kenang cangkeme.
tepai weru statusnya sira palsu gawe cerita sing ora nyata najan kita blesak luwi besak sira kakak Jineno sekian isin dewek kayak di duwe rai najan ganti cerita wong ciasem li percaya dasare penyakit jiwa wong ciasem Batang Sari bergoyang. Mama Tia bos Singapura wong ciasem wong ciasem wong ciasem Batang Sari. wong ciasem alah takewat jos No atin. Kang Kajine no bos keramik Syawitani. Aida Masang kene tapi sira tambah suwe Aida tambah ngece. Aida Kaya duwe dendam. Aida Kaya kepanasan. Apa karena kalah saingan? Kang Kajineno. Bos keramik Kang Kajineno saking Syawitani. Kang Kajineno bos keramik. Aendang sing duwe Batang Sari aendang. Masalah sepele sampai digawe gede pinter pisan gawe omong ning kana kene. Setelah terbuka masalah intine aendang wirang kenang cangkeme virus kabeh tepai weru status wong Batang Sari palsu gawe berita sing ora nyata najan agendang blesak luwi blesak sirah. jadi gawe wirang kita masih bertahan najan digawe viral kita masih bakal mental Aendang Jos Aendang nok kopi sekian isun dewek kaya beli duwe naik najan ganti cerita wong beli bakal percaya dasare penyakit jiwa